Mun sirawi sholat aja sok ngedol ilat, menusa kang wis tobat, kang wis ora sok kumat. Ning setiap rokaat gerakane sholat, sing awit te klawan kuwu, sing awit te klawan kudu wudu. Mun bener wis sholat dadia menusa sing raden, menusa sing ragu meden. Sebab kabeh manusa sejatine khalifah, sebab kabeh manusa sejatine raja, raja sing orang rasa duwe jabatan. Bolak-balik aluk sinandur, mugi-mugi bokat dadi cukul. Mending bae sing gelem nandur, mugi besuke subur makmur. Mun sirawi sholat aja sok ngedol ilat, menusa kang wis tobat, kang wis ora sok kumat. Ning setiap rokaat gerakane sholat, sing awit te klawan kuwu, sing awit te klawan kudu wudu. Mun bener wis sholat dadia menusa sing raden, menusa sing ragu meden.